Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi wa kafa wassalatu wassalamu ala nabiyil mujtaba wa ala alihi wa sahbihi ahli sidqi wal wafa. Ashhadu an la ilaha illallah ta'ziman li sya'nih wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh ad-da'i ila ridwanih salawatullah wa salamuhu ala habibihi wa khalilih sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'du. Yaqulu azza wa jalla fi kitabihil karim, ya ayyuhalladzina amanu taqullaha wal tanzur nafsum ma qaddamat lighad wattaqullaha innallaha khabirum bima ta'malun. Wa qala an-nabiy sallallahu alaihi wasallam, ittaqillaha haitsuma kunta wa atbi'is sayyi'atal hasanata tamhuha wa khaliqin nasa bi khuluqin hasanin. Ma'asyiral muslimin jamaah Masjid Hidayatul Islamiyah ingkang dipun mulyakaken dening Allah Subhanahu wa taala. Alhamdulillah ing wekdal punika Allah Subhanahu wa taala tasih paring kesempatan dhateng kula njen sami. Allah tasih paring kekuatan dhateng kula njen sami. Langkung-langkung Allah Subhanahu wa taala tasih paring nikmat hidayah dhateng kula njen sami. Awit kanthi nikmatipun Allah menika kula njen sami saged makempal manunggal nindakaken punapa kang dipun dawuh kalian Allah Subhanahu wa taala, inggih punika salat jamaah ugi dipun lajengaken kanthi amalan kang estu saenipun kang Rasulullah sallallahu alaihi wasallam menika sebat raudhatun min riyadil jinan, inggih punika salah setunggilipun taman di antara taman-tamanipun swarga. Masyaallah. Menika jenengan menawi rawuh ing pengaosan menika kedah bungah Pak nggih. Nggih, kedah bungah nggih Bu nggih. Nggih, amargi napa Bu Pak? Amargi panjenengan sedaya menika nembe mlebet ing setunggilipun taman di antara taman-taman swarga, masyaallah. Mugi-mugi kula njenengan sami kempal ing donya kados mekaten benjang ing dinten kiamat kula njenengan sami dipun kempalaken ing swarganipun Allah. Allahumma amin. Salawat salam mugi tansah kaatur dening ngarsanipun Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, lumampir dhateng keluarganipun, para sahabat-sahabatipun, para tabi'in, tabi'ut tabi'in, ugi sinten kemawon kang tansah netepi ugi nglampahi punapa kang dipun dawuh lan ugi dipun contohaken kalian Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Bapak Ibu jamaah Masjid Hidayatul Islamiyah ingkang dipun wilayaken dening Allah Subhanahu wa taala, ing wekdal punika badhe kawula lanjutaken babakan al-kabair nggih, dosa-dosa besar karya Imam Az-Zahabi rahimahullahu taala. Menika kala wingi sampun dipun bahas babakan al-kabiratur rabi'atu, pembahasan kabirah dosa besar ingkang angka sekawan fi tarkis shalah. Dalam hal meninggalkan shalah. Meninggalkan salat menika ingkang dipun maksud inggih punika meninggalkan salat wajib. Meninggalkan salat wajib menika wonten kang mengkeh ngarani salat wajib menika mboten wajib ngoten. Enten sing namung aku tak ora salat wajib mergo males, enten kang napa meremehkan salat wajib enten. Nggih. Matur nuwun jazakumullah khairan. Dados menika keadaan-keadaan hambanipun Allah Subhanahu wa taala terkait dengan salat wajib, tentang meninggalkan salat wajib. Nah, sak menika badhe kawula lajengaken tasih ing babakan bab salat meninggalkan salat, inggih punika salat wajib. Faslun qala al-musannifu rahimahullahu taala wa nafa'ana bihi wa bi ilmihi fid dharaini insyaallah.
Faslun mata yu'maru sabiyyu bis sholati. Kapan seorang anak menika dipun perintah salat, dipun perintahkan salat menika kapan Pak? Nah, Ruya Abu Dawud fis sunani anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam qol. Imam Abu Dawud ing sunanipun, dados Imam Abu Dawud menika ngarang kitab dipun paringi asma Sunan Abi Dawud. Kitabipun menika kitab hadis. Imam Tirmidzi menika nulis kitab hadis dipun paringi asma napa? Sunan Tirmidzi. Imam Muslim nggih ngoten, Imam Bukhari nggih sami. Menika Imam Abu Dawud menika meriwayatkan ing sunanipun dados kumpulan hadis-hadis nggih Sunan Abu Dawud. Bilih Rasulullah sallallahu alaihi wasallam menika paring sabda, muru as-sabiyya, perintahno marang bocah-bocah menika nggih lare-lare alit as-sabi bis sholati, untuk melaksanakan dan mendirikan sholat idza balagha sab'a sinin, menawi sampun napa jangkep 7 tahun. Umuripun menika 7 tahun. Menika pun dipun oyak-oyak supados salat. Fa idza balagha 10 sinina fadribuhu 'alaiha. Menawi kok 7 tahun menika dipun reh-reh kajenge salat mboten purun, nggih, jenengan sabar. 8 tahun direh-reh kajenge salat mboten purun, jenengan sabar. 9 tahun menika dereng purun salat, jenengan sabar. Nanging Rasulullah sallallahu alaihi wasallam paring sabda fa idza balagha 10 sinin, menawi putranipun jenengan menika sampun jangkep 10 tahun umuripun, fadribuhu 'alaiha. Nggih, Rasul paring perintah supados dipun keplak. Amit. Menika anak menika menawi pun sedasa taun dereng purun salat. Nggih. Tesih napa? Delik-delikan. Menawi jenengan uber-uber salat, ayo salat ndelik Pak. Ndelik mburi lemari. Malah jelungan kalih bapake, jelungan kalih ibuke. Nah menika dipun pripun Pak? Gebuk napa keplak? Enten sing gebuk, enten sing keplak, enten sing slentik. Enten sing dipun jarne mawon. Dalem dijarke salat ra salat karepmu enten Pak. Nah, teng mriki mboten enten. Alhamdulillah. Nggih. Menawi pun sedasa taun menika kedah dipun kasih pelajaran. Saged jenengan cewel, dipun keplak, nggih. Dipukul bahasa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Fadribu, pukul mereka, fadribu biha asron, dalam hadis satunya. Ketika mencapai 10 tahun, fa idza balaghal 'ashra, nggih, pukul mereka, dipukul. Nah, maksud mukul mereka menika pripun, Pak? Jangan sampai ketika memukul menika sampai menyakiti, mboten. Nanging mukul menika sebatas memberikan pelajaran supados anak menika nggih purun salat, gek ndang mangkat teng masjid. Ngoten. Niku menawi pun jangkep pinten Pak umur 10. Nggih gebuke nggih ampun mawi pring lingir gebuk mah jebret. Rumah sakit jenengan sing repot. Nggih, jenengan sing repot. Nggih, mengke memukul itu tidak berarti menyakiti, ananging memukul niku napa? Menika mendidik. Terkadang pukulan itu perlu. Nggih. Dzarban ghaira mubrihin, ngoten. Bahasanipun para ulama.
pukulan yang tidak sampai menyakiti anak. Tegesipun mendidik anak. Qala al-Imam Abu Sulaiman Al-Khattabi, Imam Abu Sulaiman Al-Khattabi rahimahullahu taala menika paring ngendika hadzal hadis menika Pak ya dulu menunjukkan kepada kita ala ighladzil uqubah lahu idza balagha tarikan biha. Hadis menika nunjukaken dateng kula njen sami nduduhaken dateng kula njen sami bilih menawi tiyang menika pun balik usia balik menika menawi jaler menawi putranipun jenengan menika putra Pak nggih laki-laki menika umur pinten Pak balik dalam 21 19 14 14 15 16 14 15 16 menika usia balik laki-laki nggih laki-laki nawi perempuan pinten tahun kinten-kinten Pak umur pinten 16 wo geden 16 nggih pinten tahun Bu 13 niku pun rata-rata nggih anak perempuan menika balik rata-rata 13 tahun menika tandhanipun balik anak laki-laki niku pripun Pak menawi sampun mimpi ngompol nggih mimpi lah kok napa teles ngoten niku pun wajib sholat balik nggih menawi putri pun haid ngoten nggih Ma'asyiral muslimin jamaah rahimakumullah dados menawi sampun balik kok dereng gelem sholat dereng purun sholat nah menika ukubah menawi hukumanipun menika langkung berat nggih sedasa tahun menika dereng balik Pak 7 tahun sampai 10 tahun menika dereng balik nggih dereng dewasa dereng wajib salat menika kula njen sami dipun perintahaken supados anak mengke menawi dereng purun salat niku dereng wajib ya dereng wajib menawi dereng purun salat menika supados dipun pukul lah menika menawi sampun balik lah kok dereng salat dereng purun salat menika hukumane langkung berat langkung berat. Wa kana ba'du ashabil Imam Syafi'i rahimahullahu taala sebagian di antara pengikut Imam Syafi'i rahimahullahu taala nggih yahtaju fi wujubi qatlihi idza tarakaha muta'ammidan ba'dal bulugh menika ganas banget menika nggih Masya Allah, luar biasa keras. Menika pengikut Imam Syafi'i. Okay? Pengikut Imam Syafi'i berpendapat wajib untuk dihukum berat berupa apa? Wujubi qatlihi. Okay. Qatlihi menika amit dibunuh. Okay. Niki bahasanipun pengikut Imam Syafi'i. Mungkin jenengan bikak buku Bidayatul Mujtahid karangan Imam Ibnu Rushd Al-Maliki bab salat menika tarikus shalah menika masyaallah nggih menika dipun sebataken nggih bilih pendapat Imam Syafi'i wa atba'i Syafi'i pengikut-pengikut Imam Syafi'i ketika ada orang yang meninggalkan sholat maka hukumannya apa? Amit dipun bunuh. Keras mboten? Keras. Nggih, Masya Allah. Amargi napa Pak? Rasul sallallahu alaihi wasallam menika paring ngendika pilih al-ahdu bainana wa bainakum tarkus shalah. Al-ahdu alladzi bainana wa bainahum tarkus shalah. Perjanjian
antara kami dengan mereka adalah meninggalkan salat. Nggih. Ma'asyiral muslimin jamaah rahimakumullah, wa yaqulu atba'us Syafi'i. Pengikut Imam Syafi'i menika paring ngendika idza stahaqqa dzarba wa huwa ghairu baligin. Menawi tiyang menika kok dipun pukul umur 10 tahun lan menika dereng balik. Nggih, dereng balik mawon pun dipun pukul. Wa huwa ghairu baligin fayadullu ala annahu yastahiqqu ba'dal bulughi minal 'uqubati ma huwa ablagh minadh dharbi. Maka setelah mencapai usia balik, kalau wanita umur sekitar 13 tahun, laki-laki sekitar 15 tahun, menika sampun balik, dereng purun salat, yastahiqqu ba'dal bulugh minal 'uqubati ma huwa ablagh minadh dharb. Harus dihukum lebih berat daripada dipukul. Hukumannya langkung berat. Dipun tegesaken malih walaisa ba'dadh dzarbi syai'un, tidak ada hukuman setelah dipukul itu yang lebih berat daripada itu, asyaddu minal qatl. Nggih. Ya, tidak ada hukuman yang lebih berat daripada napa? Dibunuh. Itu paling berat. Naudzubillah. Samangke pendapat para ulama, waqad ikhtalafa al ulama rahimahumullah fi hukmi tarikis shalah. Para ulama menika berselisih pendapat babakan napa tarikis shalah. Orang yang meninggalkan salat. Wa ammal wajib ila man tarakaha amdan fa umira biha fa ayyi an yusalliha la juhudan li fardiha fa aba an yusalliha la juhudan li fardiha fa aba menika mboten gelem salat. Menawi wonten tiyang kang dipun perintah supados salat nanging mboten purun amargi napa jahidan. Jahid menika napa? Bangkang. Nggih. Bangkang. Pokoke salat ki ra wajib. Ngaku muslim ta, Pak. Yang menika ngaku muslim. Nggih. Ananging matur bilih salat kuwi ora wajib. Nggih. Al-ula aujaba qatlahu kufran. Tiyang menika niki pendapat para ulama nggih. Wajib hukumanipun menika dipun bunuh dan dihukumi kafir. Mboten Islam. Senajan to ngaku-ngaku Islam. Lho keras banget menika. Nggih. Menika pendapatipun sinten? Pendapat Imam Ahmad bin Hambal, pendapat Ishaq bin Rahawai, pendapat Ibnu Al-Mubarak. Nggih. Para ulama menika. Engkang angka kalih aujaba qatlahu haddan. Angka kalih menika wis ora kafir. Tetep diakoni Islam nanging tetep dipun bunuh. Dipun pejahi. Nggih. Menika pendapatipun sinten? Pendapatipun Imam Malik kalian Imam Syafi'i. Mboten benten nggih. Bentenipun napa? Bentenipun teng status kafir napa muslim napa mukmin. Ngoten nggih. Menawi Imam Ahmad, Ishaq bin Rahawai, lajeng Ibnu Mubarak menika pendapatipun dibunuh dan dia menjadi orang kafir, sebagai orang kafir. Pendapatipun Imam Syafi'i, Imam Malik boten, tetap muslim, tetap mukmin, nanging dipun bunuh, dipun pejahi. Enten melih kalian Imam Abu Hanifah. Imam Abu Hanifah pendapatipun ahlu zahir nggih. Menika benten melih. Yu'azzar wa yuhbas. Mboten dipun pejahi ngoten Imam Abu Hanifah.
nggih. Imam madhab paling sepah. Paling tua menika Imam Abu Hanifah. Nggih. Mboten dipun pejahi, mboten dipun bunuh. Nang napa, Pak? Di penjara. Dihukum takzir, nggih, hukum takzir lan ugi dipun penjara. Takzir menika terserah imam nggih. Sanes imam salat nggih. Imam menika imam negara. Nek mriki terserah presiden. Presiden menika nggadahi bawahan naminipun qadhi. Qadhi menika hakim. Nggih. Nah, terserah hakim. Hakime menjatuhi hukuman apa? Ngoten. Misalipun penjara ngasih tobat, monggo hakim menika. Nika pendapat sinten? Imam Abu Hanifah. Paling ringan pundi menika? Pendapat Imam Abu Hanifah menika paling ringan. Nggih, tiyang boten purun salat pun balik usia 15 tahun, 20 tahun balik banget nggih. Nggih. Wis balik rodok kawak. 50 tahun kawakan. Nggih. Niku mboten purun salat, penjara Imam Abu Hanifah. Nggih. Dados mengke menawi Pak, menawi amit dipun terapaken kalian hukum teng Indonesia, sing ra gelem salat penjara kabeh. Penjarane ebak. Mboten kamot, nggih. Masyaallah. Niku paling ringan. Paling ringan. Penjara danten. Niki kula mboten kok marahi dadi teroris mboten. Nggih, mboten. Dadi menika ilmu saking para ulama. Nggih, ilmu saking para ulama. Dados awit saking menika nggih kula lan njenengan sami saged paham bilih kula njenengan sami menika dipun perintahaken supados njagi salat, mendirikan salat. Amargi Allah Subhanahu wa taala pun perintah supados kula njenengan sami wa aqimus shalah, dirikan salat. Perintah dirikan salat menika mboten namung sepindah. Nggih. Diulang-ulang terus-menerus. Senajan to mrika menawi kula njenengan sami kok maos kitab usul fikih. Usul fikih paling dasar menika Mabadi Awaliyah. Nggih. Menawi jenengan nggih belajar usul fikih paling dasar menika Mabadi Awaliyah. Supados mengke saged napa paham salajengipun menika. Menika wonten ing bab al-amru. Nggih. Bab babagan perintah. Nggih. Perintah menika menandakan salah satu bab menika perintah menandakan apa? Wajib dikerjakan hanya sekali. Nggih. Kecuali ada qarinah, ada pendamping yang menyatakan bahwa perintah tersebut dilakukan lebih dari sekali dan terus menerus. Contoh, okay. Al-amru la yadullu ala takror. Perintah tidak menunjukkan kepada pengulangan, okay. Pengulangan dikerjakan. Wajibipun namung sepindah. Ini kan apa? Misal jenengan merintah putranipun jenengan, le tulung gawekno teh. Ngoten. Nah, putra menika ndamelaken teh napa bendinten, Pak? Mboten, namung sepindah tok. Napa pendak jam? Mboten, namung sepindah. Amargi perintahe le gawekno teh. Nggih. Menawi jenengan sampun matur ngeten. Dateng putrane jenengan, le gawekno teh kanggo bapak pendak esok jam 5. Nah, mereka terus-menerus setiap hari jam 5 harus anak tersebut bikinkan teh. Ngoten. Nggih. Sami kados shalah menika perintahipun apa? Terus-menerus. Benten kalian haji. Nggih. Haji, umroh menika perintahipun namung sepindah. Wajibipun namung sepindah. Ngoten. Nggih, dados salat menika dipun
dikerjakan, didirikan terus-menerus setiap hari. Sedinten pinten wekdal? Gangsal wekdal. Pinten rakaat? 17 rakaat. Menika kang wajib. Samangke jenengan tambahi sunnah. Nggih, sinten wonge sing jagi salat sunnah 12 rakaat, wonten sing 10 rakaat. Nggih. Menika dipun jamin kalian Allah napa? Dalam rumah teng surga. Masya Allah. Jenengan tiap hari menika. Tiap hari jagi salat sunnah sebelum subuh pinten rakaat? 2 rakaat. Sebelum duhur, sebelum maghrib, nggih. Setelah maghrib, setelah isya. Mereka masya Allah, samangke dipun cepake omah teng surga. Dados jenengan gadai omah teng donya, nyaman to omah teng donya, benjang menawi jenengan pun tilar, pun dipun panggil dening Allah. Pun innalillahi wa inna ilaihi rajiun, samangke jenengan mlebet swarga. Penak napa penak? Penak. Tapi nggih radi abot. Ngoten. Bapak Ibu ingkang dipun mulyakaken dening Allah Subhanahu wa taala, waqad warada fil hadis, wonten dipun sebataken ing dalemipun hadis, inna satemene man hawadha, sapa wonge sing jaga ala sholawatil maktubah. Salat kang maktubah inggih punika salat fardu. Akramahullah, Allah Subhanahu wa taala paring kemuliaan dateng tiyang kang jagi salat kala wau bi khamsi karomatin. Nggih. Diberikan 5 kemuliaan. Nggih. Bi khamsi karomatin. Yarfa'u anhu dhiqal 'aish ingkang ongkos pindah menika diangkat daripadanya orang yang menjaga sholat tersebut dhiqal 'aish, kesempitan hidup, kesusahan hidup menika dipun angkat kalian Allah. Atine digawe bunga. Uripe menika mboten susah. Menawi dipun uji kalian Allah saged mengkondisikan hati. Saged mikir bilih menika ujian saking Allah menika supados imanipun menika nambah, dosane kurang. Nggih. Fa idza asabathum musibatun qalu inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Nika tiyang iman. Menawi sakmangkeh dipun uji kalian Allah, diuji dengan Allah kanthi penyakit, paceklek, dite ilang, hartane menika ludes. Qalu inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Menika nyebat inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, sak temene aku ki duwekne Allah. Aku ki miliknya Allah dan kami akan kembali kepada Allah. Lajeng dipun lajengaken Allahumma jurni fi musibati wa khluf li khairan minha ya Allah. Berikan ganjaran atas musibah yang menimpa diriku, wa khluf li khairan minha, dan gantilah dengan yang lebih baik daripada yang telah engkau ambil. Masya Allah. Menika tiyang kang iman. Atine tetep bungah Pak. Senajan to jane susah. Menika saged mengkondisikan amargi napa? Salate menika estu. Salate dipun jagi. Masya Allah. Nggih. Yarfa'u anhu dhiqa al-'aish. Nggih, dipun angkat kesempitan hidup. Wa adzabal qabri, nggih, azab kubur menika dipun hindaraken saking tiang-tiang kang jagi salat. Dados Allah Subhanahu wa taala paring jaminan tiang kang jagi salat menika benjang menawi pun dipun pethak
tiyang menika dipun paringi keselamatan. Mugi-mugi kula njenengan sami nggih pikantuk selamat dari azab kubur. Allahumma amin. Dados salat sak mangke sing krekelan nyelametke kula njenengan sami menika salat, Pak. Salat. Anake, istrine lan sak piturutke mengke. Sing penting napa riyen? Salat riyen. Ngoten nggih. Salat riyen. Nggih. Pun dipun pethak menika namung napa sangune napa Pak? Amal soleh. Arta kang dipun kumpulaken menika kang dipun kempalaken boten wonten pun dipun tilar danten dadosna warisan nggih. Sing bondo-bondo diduweni menika namung dados warisan nggih. Sing dipun beto napa? Amal kang sae. Amal soleh niku sangune kula njenengan sami mila Allah Subhanahu wa taala pun paring peringatan datang kula njenengan sami wa tazawwadu akeh-akeh ana anggonmu golek sangu ngoten niku perintah saking Allah nggih fa inna khairaz zadi taqwa sangu paling apik sangu paling becik paling pas menika napa takwa marang Allah Subhanahu wa taala. Menika perintah saking Allah. Terus samangke tiyang kang jagi salatipun. Jagi salat menika mboten namung pokoke salat mboten. Jagi salat menika tegese terus pundi Pak? Salatipun nggih leres. Nggih, salatipun leres. Terus saking takbiratul ihram menika pun leres ngantos dumugi salam nggih. Amargi wonten tiang-tiang kang salat menika salatipun boten leres. Mila Rasul menika nalika mirsani wonten tiang kang salat nggih, salatipun menika kados ewadene gagak nutul geteh, ayam nutul jagung. Terus pundi Pak? Ayam nutul jagung. Wis pokoke mak tul. Nggih. Menika dipun napa? Dawuhe kalih Rasulullah sallallahu alaihi wasallam supados baleni salate. Nggih. Irji fa sholli fa innaka lam tusolli balenana salatmu. Sak temene kowe iki durung salat menika Rasul. Nalika wonten tiyang kang salat nanging salatipun boten leres. Kados kala wau ayam nutul jagung. Nggih. Dipun dawuhi kalian Rasul ngantos ping 3, Pak. Wis baleni salatmu. Balik salat meleh sami. Balik meleh dipun ambali meleh. Nggih. Ngantos ping 3 lajeng nembe tanglet dateng Rasul. Rasul, aku enggak bisa yang lebih daripada ini. Lajeng dipun ajari kalian Rasul caranipun salat saking awit takbiratul ihram Allahu akbar ngantos dumugi salam nggih. Nah sakmangke salat menika saged njagi kula njenengan sami saking azab kubur. Wa yu'tihi kitabahu biyaminih ingkang angka 3 menika tiyang nalika ing donya nalika gesang kok njagi salat sakmangke ing alam akhirat wekdal dipun bagi kitab menika kitab catatan amal amargi amal kula njenengan sami menika wonten kang nyatet Pak nggih. Allah pun paring ngendika nggih, paring firman bilih a'udzubillahi minasyaitonir rajim ma yalfidhu min qaulin illa ladaihi raqibun atid. Apapun yang kita ucapkan, apapun yang terucap dari mulut anak Adam, ma yalfidhu min qaulin tidaklah suatu ucapan itu diucapkan illa ladaihi raqibun atid melainkan di sana ada raqib, ada atid kang nyatet. Nalika omongane menika mboten bener, Pak, dipun catet. Omongane leres dipun catet.
Nah, tiyang kang jagi salat sak mangke menika nampi kitab rapot catetan amal menika mawi tangan kanan. Nggih. Wa yu'tihi kitabahu biyaminih. Wonten tiyang-tiyang kang dipun paringaken kitabipun menika saking tangan kiri miwarai dhahri. Wonten. Nggih. Nah, tiyang menika menawi pun dipun paringaken kitabipun, catatan amalipun, rapotipun menika mawi tangan kanan. Masya Allah, bahagiane luar biasa. Nggih, bahagia Pak. Ya, terus Masya Allah menawi malaikat paring kitab catatan amal tangan kanan, wis mesti ahli surga. Ngoten Pak. Nggih, Masya Allah. Mila monggo kula njenengan sami kedah memotivasi diri, nggih, memompa semangat diri supados saged njagi salat, salate teng masjid. Nggih, salatipun menika teng masjid. Salah setunggalipun golongan kang samangkeh dipun paringi naungan dening Allah. Dipun paringi iup-iupan dening Allah ing dinten nalika mboten wonten iup-iupan kajaba iup-iupan saking Allah. Tiyang menika dipun napa? Kumpulaken, dipun kempalaken ing ora-ora mahsyar. Sengenge menika dipun dekatkan nggih, dipun caketaken sejauh 3 mil. Sak dedeg sak awe paribasan menika. Panas Pak. Nggih, panas sak pole menika. Wonten keadaan tiyang menika tenggelam dengan keringatnya. Wonten sing keringete menika ngantos dumugi dada. Wonten sing boten keringeten blas. Sinten menika? Tiyang kang dipun paringi iup-iupan dening Allah. Mboten wonten kain kang nemplek menika mboten enten. Benang nemplek menika mboten enten. Nggih. Laki-laki berdiri dalam keadaan tidak disunat. Kados sedia kala tidak ada kain yang nempel. Mboten wonten kang mirsani kowe tanggaku dhisik, kowe dulurku, mboten enten. Pokoke mikiran apa? Ya Allah, ge cepet-cepet pengen di napa? Hisab. Pokoke mlebu surga, mlebu neraka mengkeh, ngoten. Sing penting rampung saking ora-ora mahsyar. Saking napa? Panasipun ora-ora mahsyar. Masya Allah. Menika tiyang kang slamet salah setunggalipun sinten? Nggih. Wa rajulun qalbuhu mu'allaqun bil masajid. Tiyang kang atine manahe menika gumantung ing masjid. Tegese napa? Njagi salat gangsal wekdal teng masjid. Nggih. Cinta terhadap masjid. Kebutuhan-kebutuhan masjid menika dipun cekapi. Nggih. Masjid menika menawi wonten hajat menika partisipasi lan sak piturute. Menika tiyang kang sak mangke pikantuk naungan saking Allah, pikantuk iup-iupan saking Allah ing ora-ora mahsyar. Sengenge dipun caketaken sak dedeg sak awe-awe. Nggih. Mugi-mugi kula njenengan sami pikantuk iup-iupan saking Allah ing ora-ora mahsyar. Allahumma amin. Wa yamurru 'ala sirati kal barqil khatifi. Ingkang angka sekawan tiyang kang jagi salatipun menika nggih, salat gangsal wekdal menika dipun jagi tepat waktu, mboten dipun ulur-ulur. Menawi ngulur-ulur wekdal menika Pak, menika salatipun tiyang munafik. Nggih. Amit menika tiyang munafik. Salate diulur-ulur. Apa meneh wayah tandur. Nggih. Masyarul muslimin jamaah rahimakumullah. Nah, tiyang menawi njagi salat menika sak mangke nglewati sirat. Sirat menika napa Pak? Jembatan penghubung yang
dibentangkan di atas neraka jahanam. Tipise menika ewadene rambut dibelah dadi 7. Tipise. Rambutin jenengan amit jenengan napa cabut setunggal jenengan dum dados 7, dibelah dados 7 saged Pak. Nek dipotong saged, nek dibelah. Nggih. Saged mboten Pak? Masya Allah, tipis banget mboten ketinggal. Nggih. Lah keadaan manusia tatkala melewati sirat menika rena-rena Pak. Benten-benten wonten kang napa? Mboten saged nglewati amargi napa? Mboten ketinggal badhe ngidak langsung jeblos neraka. Wonten. Nggih. Wonten sing mengkeh brangkang saking keweden. Wonten. Wonten sing mlampah kados napa? Mbah-mbah wonten. Wonten sing kados nunggang kuda, wonten nunggang unta, wonten sing kalbarkil khotif. Bagaikan kilat yang menyambar. Sleret tekan kono, Pak. Nggih. Jet kalah. Nggih, mak celap ngoten. Nggih. Kilat menika mak celap ngoten. Jenengan flash HP mawon, flash HP celap ngoten nggih. Nggih, kados listrik konslet nggih niku celap ngoten nggih wonten kados ngoten niku sinten di antaranya adalah orang yang menjaga salat ngoten Pak. Dados monggo sak mangke dipun niati anggen pun jaga salat kuwi supaya Allah paring ridho sesuk mlebu surga ngoten Pak nggih menika dawuhipun Allah Subhanahu wa taala. Ma'asyiral muslimin jamaah rahimakumullah, dados menawi tiyang menika mboten saged nglewati sirat. Mila kula njen sami menika nyuwun dhateng Allah supados napa? Saged nglewati sirat kanthi slamet. Dungane panjenengan pripun, Pak? Ihdinas siratal mustaqim. Nyuwun pitulung saking Allah Subhanahu wa taala supados napa dipun bimbing ing dalan kang leres dalanipun para nabi, para siddiqin, para syuhada, para sholihin nggih supados sak mangke ing dalanipun nglewati sirat menika lewat kanthi slamet wonten kang lewat sirat menika kados ewadene angin wus tapi arep pengarepane kula njan sami pokoke kedipan mata wis tekan kono Allahumma amin ngoten Pak. Mila monggo dipun jagi salat gangsal wekdal napa kemawon aktivitas kula njan sami kedah monggo dipun jagi salatipun supados kula njan sami mboten rugi fawailul lil musallin. Allah ngantos paring firman fawailul lil musallin. Cilaka bakal cilaka sinten lal musallin tiyang kang salat alladzina hum an salatihim sahun. Sinten sing salat kok celaka sinten? Kang salat menika salatipun boten tenanan sahun meremehkan salat. Sahun mereka mboten kok ninggalke mboten lho Pak. Tetap salat nanging napa Pak? Salate diulur-ulur. Luhur menika mboten salat luhur kajawi pun nyeraki ngasar. Ngasar mboten salat kajawi pun nyeraki maghrib. Maghrib mboten salat kajawi pun nyeraki ngisak lan sak piturute. Nggih. Salate dipun ulur-ulur. Nggih. Apa meneh yen wayah tandur. Salate diundur-undur. Nggih. Allahumma sholli ala Muhammad. Bapak Ibu ingkang dipun mulyakaken dening Allah Subhanahu wa taala, menika babagan salat. Ingkang angka gangsal nggih. Nika takrim penghormatan
saking Allah Subhanahu wa taala dateng tiang-tiang kang jagi salat menika napa Pak? Angka gangsal wa yadkhulul jannata bighairi hisab. Masya Allah. Mulya Pak. Nggih. Mulya Bapak Ibu. Menawi tiang menika jagi salat wa yadkhulul jannata bighairi hisab. Nggih. Mlebet tenggene swarga menika mboten mawi hisab, pun hisabe mboten dipun caket teng mriku. Nggih. Mboten wonten hisabe langsung bledeng. Amargi napa? Amargi njagi salat gangsal wekdal. Nggih. Salate kanthi estu, salate dipun jagi, salate ing masjid kanthi jamaah. Masya Allah. Sakmangke wa yadkhulul jannata bighairi hisab ing surga menika Pak, Masya Allah luar biasa. Nggih. Innahum kanu qabla dzalika muhsinin kanu qalilan minal laili ma yahjaun. Menika tiyang sing jagi-jagi napa amal salehipun menika dipun lebetaken ing dalemipun surga. Menawi tiyang menika ngersake napa kemawon dipun persilahkan dhateng Allah Subhanahu wa taala wis monggo ngoten. Pengen buah-buahan kutufu hadaniyah nyekele gampang, metike gampil, nyedak dhewe, nggih. Pengen ngunjuk menika wonten wildan mukhalladun para pelayan-pelayan anak-anak kecil, nggih. Beton apa nampan menika pun wonten gelas cangkir-cangkiripun pun wonten pun dipun isi jenengan namung kanton mendetok nika teng surga nggih. Masya Allah. Pengene napa dipun siapaken nggih. Mboten nenggo menawi jenengan teng warung nembung nika tesih nenggo Pak. Nenggo bar niku lek bayar nggih. Lah niki pun mboten bayar. Nggih. Amargi pun mlebet surga pun gratis total. Nggih. Pelayanipun kathah Masya Allah. Mugi-mugi kula njenengan sami dadosna ahli surga. Allahumma amin. Bapak Ibu jamaah rahimakumullah, mekaten ingkang saged kawula aturaken ing mbok bilih kathah salah lan ugi klentunipun kula nyuwun ageng ing samudra bangsami. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Subhanallah walhamdulillah wa la ilaha illa anta subhanaka la ilaha illa anta rabbana rabbus samawati wal ardi. Subhanakallahumma wa bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.